bodol motor iki. Wah, kae tiba. Hei, cepet lho, nek wong tiba malah mlaku malah mak numuk kaya wedhus. Ya. Ya Allah. Ya saya tahu. Oh, masalah blayu banter lho. Ya Allah, saya tahu. Ya Allah. Ya. Ya. Cekli motor iki dorong iki. Wes, kono ae. Pateni sik. Lah salah ra lo. Ngomong rutak. Wong ki nek tiba gendang blayu. Abot angel malah bodol motor bersiji ngene iki. Ki diangkat arek rene iki. Lah montore piye? Jagang kok Ora kuat lah aku dhewe. dicungline rene, parane rene lho, ngek terus diangkat. Banyu tok koyo ngono kuwi.